Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo arep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawaan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning milih ngarep apa mburi ngono lho. Mburi ya teng perentol nyatane iki. Yen mamajeng ayo Mas amung karo janur kuning Op. Apa to? Ora Betah-betahno piye? Sing paham aku bojone. Apa Mas nek wis posisine ngoten niku apa? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Iki berarti ape nelek iki. Jajal ya. Wek wek wek. Wek Wek wek. Wek langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gundulmu. Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek iki lek wek wis wek. Ngono. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun Mas. Minta Nggih. pon dene tamba kangen kula kalih Kyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Kyai Ponorogo tur ya mboten adoh saking omah. Nggih. Alhamdulillah Kyai Ponorogo jer dalu niki tesik remen gelar budaya Mas. Elok Mas niki pun waturaken ngajeng. Insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijapai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet donya wal akhirat. Nggih, tur ya kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki uga menehi berkah karo pedagang kaki lima. Amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah tu lidafil balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas iku pancen ya jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah magrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timbok. Ayo mumpung si urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nikmati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso nadyan to iki nggelar budaya uga mujudake pirangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Lutuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngosmene omah anyar menika. Lho. Omahnya matamu iki. Wah iki acarane iki syukuran RT loro RW 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora ngosmene omah anyar gitu. Ngapur wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayang. Amin. Ngono. Mung jenenge rezeki iki ora kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah gembruduk iki ya. Leres-leres Mas. Ngomong sapa? Hah? Tanggo kuwi turu malah bablas aja iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregepon donga. Ngeten iki lho Mas, nyat pirsani. Masyaallah nyuwun pangapunten kula bedhek. Nyuwun pangapunten napa aku labek munggah pegelku gak umum kok. Lah ngopo? Duwojo tibae lah kok dagelan tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok litik jok nutuk lah sing nusul kerki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Iya. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gending. Kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane ya maringi Mas Minto. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbuh. Iya. Aja disawang sing penting lak tresnane teng budaya Mas. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho, sing mirsani kene delon masyaallah Kula tak kira lho, penonton kok ning kene tok tiba-tiba. Wah, ning isor tewel sakmono biyane, Pak. Piye to Kyai Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi mboten teng Ponorogo Pak Minto. Dalu niki saged teng Ponorogo kendhereke jenengan niki alhamdulillah kula ndongane muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa. Amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo biyen. Alhamdulillah.
Sopo? Loh, kula mbiyen Kowe iki anggere engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang neng Tuban. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. gak tenan iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek lho aku iki. Kula niki lek ndagel wonten pondok, kula niki weton pondok mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu Budaya Ketoprak Gedhi niku kan Wahyu Ketoprak Gedhi iki loro to, Pak. Siswa Wahyu budaya. Budaya karo Siswa Budaya. Siswa Budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu Budaya buyar iki ya pas main ning Ponorogo. Iya iya. Sakral, Pak. Ning aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya kuwi kok. Lah, kula niku Pak Minto niki nun sewu histori. Kula niku mbiyen babat bibit kula ya ning Ponorogo. ya dalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rada ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpuk loro kula karo kritik niku. Alhamdulillah. Ya. Niki picek kok. Iya ya aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Nah, tuku nawe ikhlas. niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, Budaya. alhamdulillah ndereke Pak Prayit teng gone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Niku Iku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi. 100 kuwi lak ya jago-jago ya Pak, ya jago-jago ya Pak. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, Nah. lu aja lali sampean anu Jaro. sowan ning ngebel. Loh, kula ini ngebel mek Nah. seminggu pisan Pak niku Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. ngapa to? Kula niku Bahkan- seminggu pisan teng ngebel Pak. Ndonga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. bapak kowe ora tak dungani yo dungani. Sampeyan kene dikandani wong tua manut to. Heeh. Wong tua ki tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manuta karo wong tuwa. Dadi saurane bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku mbiyen Pak. Heeh. Sisa darani nun sewu. Iya. Njen- Kebon nyusu gudel. Nah, saiki gudel isu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudal nusu kebo. Lah nggih, Heeh. saiki kebo isu gudel. Kowe ra mecah-mecah lambemu kok. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngetutne bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Nun sewu jenengan contone. Oh, jenengan lek nuruti jenengan. Oh, ngetutne wayang ngeten iki ora disuting YouTube, ora nggih TikTok. Lho, sapa sing ngeluh jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho Lho, nek mayang. iki mboten mriyayi apa? Sampeyan ki dalang sombong kok. Lho, Cek, iki lho sing ndak penak. Ora penak Kowe pijet. ning ngending, Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep tebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lek sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, yo sakare sampean mlumah karepmu. Aku pilih mlumah aku. iki anu kok Mas Minto, nyuwun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap Sampean ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki nun sewu. Biyen ki ramene wayang ki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kota tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Lemah lho. Lemah iki subur-subur Aku Pak. ngerti kok mergo awakmu wong bibit bebet bebete kan saka Ponorogo. Tapi ku mbiyen Pak, tapi sakniki nun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo Maju. itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Lek letaknya ning pegunungan? Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti cukul Pak Minto. contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari. Pari, Pari wis umum. Jagung. Jagung ning ngarep omah kan nandur apa? Lombok, lombok, terong. Ngriki iki no sewu ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged? Terop cukul gedang karo klopo niku ora Ponorogo niku. Lho, Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki, Ah. Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten niki. Ya, nggih, nyes Ora ya ninggake. sesaji ben kowe ora dipangan Bathara Kala. lho, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Nah. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki.
Kyai kene kyai sepuh, duwe kasepuhan Wih, dirungokke adimu. Dadi cekake kowe iki tuwa-tuwas brabas kakek nampas, tuturmu ora kena digawa. Mbok disawang, sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu. Mosok karo aku dhewe lali aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten lho. Nah. Wong sing diarani sing Iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh, disesep kanthi Biyen ki aku. nek dilengane sepuh-sepuh lek nami mesti dienggo dhewe. Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh? Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggalke sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapoke kok dincepi gedang nyapa. Mergo cepi bojomu lek kono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat mriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu Nah. iki lho maksudku. Dene ya iso lho. Dados Gedang kuwi apa gedang? gedang menika napa sing dicakah warga masyarakat mriki muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa Nah taala. kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi niki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Kok ceklek ido nih dah semua. Nesu ta wong iki. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Kebu. Tebu menika manteping kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngowahi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sadurunge mati yen beliau tobat, insyaallah bakal diwehi pangapura marang Gusti Allah. Ning sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu menika manteping Jane kalbu, Pak. Mas Lidik. Jane ya mletek ya matane. Lho niki mondok Pak, niki Kok matane meletik gitu Pak Pito iki. Lha apa? anu Pak pikirane. Oh pikirane gelo bocahe. Omonganmu Kok matane meletik iki wis matane sapa? omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Buceng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Melayu iki kudu dikencengne. Yen iya iya, yen ora ya ora. bujeng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki Tegese diarani. metune ngene. Harus ada segi penggenaan Tegese iki. metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. Amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Ah, tapi waduh. hatinya kudu tetap Nggih, Pak lemes. Pito. Nah, Nggih, lemes atine. Lah Ya. kae kok ana kae. Kambil. Lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho. Gitu Pak Minto. Iya iya. Pak Minto. Iya. Kono ki yo Aku ora budek, anggere kowe ngomong ki aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak omong kan malah buka dompet. Iki lho, ngangkrek enek njaluk obat mripat iki lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir, ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing sadalani hablum minanas, hablum minallah. Lho, ya karo Contone koyo ngeten iki, Pak. Sik. Kok iso muni hablum minanas, hablum minallah ki piye artine? Engko tak WA. Aku ya ora iso. dijelaske. Aku ora iso buka Google Pak. Hablum minallah, hablum minanas. Tegese ya hidup bermasyarakat, ya manapa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah yo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe cerita ning masjid. Oh sik to ning kene ae rasane ndi ning kene ae lho. Aku betul Nah, wis ning kono ae penak. Cang ora mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok rono ki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, lah itu. Aku yo kulino muluk rai. Kera ngisor ngono, kelapu ngono. Tegese ki awake dhewe yo manbah marang sing kuwasa, jentat-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Sik wong nang masjid kok jentat-jentit salat aja jentat-jentit ngono lho. Wong biyen iku lek ngarani jentat-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok randang tangi-tangi lemu sujud. Lho, ngawur Tawaduk kowe. tawaduk ndasmu iki. Kusuk. Kusuk gundulmu. iki. Lah ngopo? Untuku ketelun sajadah kok. Sajane selesai. Pak Minto. Wontenipun cengkir kenceng olehmu mikir. Mikir Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang, Padang. tebu manteping kalbu. Kalbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat mriki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gembah ripaloh jinawi ora kekurangan sandang mangan tuing papan. Nyapa te ado-ado pari atik ngono lho. Loh, Pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak dilat ngono. Aja nesu to. Ri menika saka Wis tembung ning kene ae rasane ndi. Ning kene wae wongsane ya krungu Ya. dadak. Ri menika rina wengi Pak Minto. Warga masyarakat Ponorogo ing dalu menika jan pirsani. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong. Wong endi?
Wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Lho, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani melek mirsani wayang. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok sing saudarane menika tirakat Pak Minto. Paling melek ki abot. Lho abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus omahe tak dol sana ngono iki. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Didi, Loh. apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Jok Luduk. Sony Joglo. Sony kok merek sempak to, Pak. Lah iya, dagelan kok merek sempak iki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Minto ngene iki paling ora toko Mas Minto ngono apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya apik. Apik. Kok Sony ya apa ki? Jeneng kok ora pas ki lho. Dadi anek wedine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kok Mas Bendi? Ulon. Nggih. Nggih, ngilen. Nah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalangi bare ning akhirat ya. Aja meneh kok dalang kabeh ki sumben budale ning akhirat apa dene temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya ayo ta tumindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung. Langsung pripun, Mas? Langsung ning akhirat. ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah ya kabeh iki ya tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak Minto sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat. Barat, bare ning akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-atimen nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men. Jaga umur, mumpung sing enom ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh. Paribasane wektu ki mung sak kedeping mata, Pak. Iso. Nek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, Kemarin adalah kenangan sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. jawaban. Elok bocah iki. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa ngriki, RT ngriki, lingkungan ngriki. Niki sing darane slametan, nguri-nguri kabudayan, dimen kabeh bisa selamat donya, selamat akhirat. Berarti sok RT loro RW 1 iki mesti ana sing nenten buke. Mergo niki dunia belum baik-baik saja. Lah, kuwi. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Iya. Yen Kene ora usah karo mlaku sing kene wae. Besok donya bakal tentrem. Donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika Kowe tak tonyo ndasmu tenan. Iki ngomong wigati lho. karo wong Ning ngrungokke para sepuh, temenan nampa wejangan saka Kowe tak sampeyan. tonyo lho. tenan mau lor apik. Utara urip hanya sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satria Piningit. Lah ya kok tek-tekane kok rica-rica suwike. menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedil codot. Iki ngawur. Iki sebagai terima kasih, Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking Ini Korea, hebatnya lingkungan mriki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa TKI. beliau-beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan Dewisa Negara. Lah kuwi dicontoh, Iya. Mas. Jadi anggaran negara nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jeneng iki Sing saka devisa negara. iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Wih, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula. TKW ki tenaga kerja wanita. Bojo kuwi tenaga kerja. Lah kok wayang? Nggih, anu sungsung gebok Pak Mito. Bojomu. Bojo kula mbiyen ning mboten nek guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Ning Makau. Oh, apik kuwi nggon keramian kuwi. Iya, Bagian baby sister. bandar judi. Kowe iki mbok menghormati Pak Polisi to, blok goblok. Wong Pak Polisi lenggah kuwi jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Ah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Ah, kuwi lho rungokno kuwi ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Oh, ora iku sing lebus aku lho biyen. Wong biyen wis nebus aku lho kowe.
Kowe ra ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to mbiyen. Mas, rasane piye ngene iki? Rasane tekan ngono. Kowe layakno roh. Wis to cangkeme rasah nyambut gawe Ah, nembang dhisik ya, Mas. Mboten iki lho nyambut gawe dadak ngurusi privasine. Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut, kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Ah. Di penjara Pak Minto, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis to. Mendut wis dilayar neng Medaeng to Pak Minto. Heeh. Neng penjara ngene Pak. Neng ruji-ruji ngene to. Iya. Tak besuk ngene to. Terus Ayo yo lakon kok mangsane. Pundutane Mas, pundutane iki mau ngersake pepeling, mengko dibablaske ning Gudril. Siap. Sinten Pak? Mriki seneng gending lho Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya ngapa? Salah siji ngadeg Mbak. Goleke sing rada langsing wae Pak. Hah? Sindenmu enek sing kaken tanggapan ming moungan mangan tok ora kontrol kok MBG lho. Ngono sing ndi Pak? Wah, jan kiai kene yuruh wong baik. Niki Bari-bari. sing kidul dhewe. Enggak Pak Ah. Minto. Enggak Pak Minto. Aku. Kidul dhewe. Iya. Hei, lipatmu kidul dhewe iki lho. Kowe iki ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Wija karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Coba dona longso. Zamane Yo. rekoso urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulah kanca weteng yen dikongkon yo sing temen. Lambemu ya pas lindro tenan. Aku kulino melu jidul kok. Bangsamu. Iki tanpa bawa nggih, Mas. Sik Mas. Yo Iki yo kudu nek bawa Pak, ora nek bawa mesti sing ngendang sampean yo. Ora tegese iki sing mbawani gending. Iki cara desana apik, Mas. Heeh. Iki cara desana Gilang. Gilang. Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning gilap. Heeh. Kula tembunge Gilang. Nek iki sampung. Sampung ngriki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnane tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling boten sumarata. Kok sumarata? Nggih, sumsume akeh mesti bakale rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek delok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakale nitis. Mas Luduk, nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? Kuwi cara desane ndung banteng. Gedimen kok iso mbokokne ndung banteng. Kuwi gampang nyiruduk. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Dados yuk. Ini Nduk, mriki Nduk. Rancak. Wes janjine padha nindakake
ngadeg Nduk. Yo, sinden loro. Ya Nduk Mita. Kundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumarata Walang kekek kapal api, kapal udara, kapal selam, main titiran, bukan famili yo mas, bukan saudara, siang dan malam jadi pikiran. Mas, satu tembang, tembangnya gandrung, kaya apa? Langsung nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados. Lagu gandrung, kaya apa? Mesti sing latihan ndek iki mesti. Dan bocah-bocah. Mula apa-apa jumbe story to, Nduk. Sinden papat sing diaturi jumeneng. Yuk, kaya apa toh? Langsung dados, yuk. Wong yen lagi gandrung, ra paduli
Iya. Sembah nuwun. Mas Klitik, Mas Lutuk. Dalam. Nah, niki lagu gandrung wis diaturke ganti panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya. Nah, iki aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Klitik sampean tak jawabke karo Mbak Lilis Karnali. Oh nggih, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Ludu kali sinten? Ben milih dhewe. Oh, Jangan pilihne lho. Hah? Jangan pilihne. Kula milih mesti milih sing ayu. aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sebuti, Pak. Pinggir dhewe. Wit ngadeka ladenono. Itu. Eh, Kae. pinggir dhewe kono lho. Kowe iki Malah nyapa to celiti sandadak. oleh kenongan balai desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, koweane mung ciut iki koweane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ora, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene nu pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetep tak tresnani ta. Oh iya. Mas Matur nuwun Klitik ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Ya wedi ta. Anu ora bawa apa-apa. ya, bawa terus engko Mas Indikle nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa Tapi gunung, ayo kok opokno ya. Ngapa to wong aku yo ngetes bojoku Lho, ngapa jangan to? pamit to lek bawa tapi gunung dadak kok Eh. opok. Ora usah padu, ora ngusah ngurusi tangga. Ayo. Iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Biasa. Biasa. Salah ya tak benerne. Kowe meri ta? Meri to, aku langsung Bojoku kaya langsung ngene. meri kowe. Seksi kaya ngene. Loh, iki yo seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganan. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Jengklengen yo, Mas yo. Nggih tak jeneng to. Alah mboten usah marahi Pak Dalang kula niku pun saged. Jane sing bawa mriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Oh, ora. Rawi jenenge ya bawa. Oh, Basir. Saben bengi nyawa Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sok ndok kanten. Alus sik, Ndok alus sik. kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Enak. Lah nyenggole urung kok penak. Lho, kan ini Wong Mas mek kena bayangan iki. simulasi Oh, iya, Mas, iya, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting. kan? Simulasi. Nah, ganti ke tangga sebelah ke. Aku jembengan ya, Mas. Kowe iki rasa dijepeng iso ombo dhewe jepeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, Iki jatuh. rencanane sok men sampe tak cor ning sore monumen reok kono sampe. Nemen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu kayak Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is Eh, beautiful. The big and deledek kuwi kok. Ayo cepet, Apaan? cepet iki. Pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Mbot. Bawah lho. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki kan termasuk pawaan lulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning milih ngarep apa mburi ngono lho. Mburi ya teng perentol nyatane iki. Yen mamajan. Ayo Mas. Among karo janur kuning. Janur kuning. Op. Nyapa to? Nyapa? Ora
betah-betahno piye? Sing paham ya aku bojone. Apa Mas? Nek wis posisine ngoten iki apa? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Tandane Iki berarti ape nelek iki. ora. Samu lho. Awas yo. Yo. Ya. Cas. Lho, Endi? sing jos to Mas Nuk bosok. Apa Sing macet? jos lho. Lho, tak turu ta. Iya. Nah. Mas, sing jos bojone wis mapan. Dhuwur. Nah. Ya apa lho iso makik kimikane. Mbok kaya aku ne lho, Danu. Oh ya kuwi lho. Jane kaya kuwi kok Cen yo. Pipit, terus nek bojomu ki puter ora padha karo nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Muni Apa? piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar, kowe Wah, yo ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Nek Kene mah tahu bulat. kok ora puter barang iki apa tau periksane kok. Kowe ora saya wis beda le tak foto tak kirimi WA. Kembang. Oh, kamu Dik sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas. Sampean Lis. nek dhuwur. Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijengleng kowe kanggo nyuwara jegek, misal tutorial jegek, kurang dikluk. Nah, jegrek, bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel ngono. Ngono langsung anu Mas prasmanan nggih ngono ae. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh. Prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Enak ngono. Kowe iki bojoku ora tak tutup lho, dirhubung larut. Ora kuwi mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setromu kuat. Wis tak jeneng nduk wis tak tenang. Sama ning dhuwur apa ning ngisor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Apa? Ya apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo? Mas? Nanya apa? Oh alah, kowe Rumah ya ampun. saku wae. Plempokan pentil to. Ya Allah. Ada di Kowe kena. saru. Wis ngomong kowe lho. Iki apa lho? Ya, Dik. Aku ning dhuwur ya, Dik. Injen Mas. ngembang. Iya. Wae. Ya. Mas. Watu. Oh, kuwi iso. Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Tahu lho, tahu bojoku mek hoon. Iki- Bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah, jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Titik lho Mas. Kowe iki apa to kok sorono lho. Kene lho. Celintisan. Gak gak nek ora padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, Pak, anu Dik, Wong nggon- wedok kenyih lek kapuk iki. makane bojoku kowe iki Mas tenan. Benisuk padu karo tanggane. Ya iki ya. Ngono ta. Lah gedung-gedung ngene ya. Ya. Apa kena kuwi Piye, kok? piye? Piye? Ngene Pak. Tak. Lah gedung-gedung. Eh. Wah, wong anak ngene ta. Kayak gabrus kebo. Macet.
Kok anak macet nang tengah dalan. Rasa sia-sia. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok kita ngotrat-trat. Sumbere piye? Lho, Rung. Aku kangen kuwi iki lho. Detak. Piye? Detak-detak. Ayune ra. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Tiwas dirubung laler. Iki besok tenan. Nek pomo meteng rekoso kaya anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi. Salah. Sapa? Iki ra tau ngeten iki lho mek ibu tok metu. Gebres sama tua ya, Mas. Penak ndek bojo pipit. Tinggal gebres metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho, Mas. Mambengi aku kok ora karo kamu di kamar aku. Loh, lah karo sapa? Tuku aku. Aku apa ya ditresnani sing kuwi kok. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ya lho Mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Olahmu ndek iki apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah. Kok iso. Wah, anu Nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik dioperasi sing apik Nduk. Ben lincip nyatis. Nyatis ya Mas. Irungmu ben buangir iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku disuntik. Janganmu suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Jadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa, Lis? Panas udyan Piye Mas? Janjine kepiye? Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi dulu kawin. Pangsane iki lho. Panas udan panas. Bojoku hebat. Aling-aling. Apa Mas? Nek bojomu ora kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat home industry. Kok saged? Nggo cican boto bro saya mulai. Iki ngono puna. Bojomu gocana lho, Jon. Apa? Gocana. Kuwi kok enek pring ning kono mesti merembet rono malah. Iki apa? Iki kira ndruwo nang piye aku iki. Iso mrembet nang pring. Wah, masalahku. Ya bener. Caping gunung. Yo ye. Iyo. Ayo. Tes. Ngono kuwi nganu. Oh, dangdu dan siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Ngono nek dedet ngono wek. Ya. Padane bahasa. Ya. Ya, jajal ya. Wek. Langsung tuh. Wek. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gundulmu. Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek iki lek wek wis wek. Ngono. Gundul wis kewer. Ayo. Akhirnya mulai ya puter. Lah yo balik muter nek kuwi mau basa. Bangsane. Panas udan. Ampun. Wis. Nadyan wadon sareta lanang Turi kelor wana ditresnani ra umangsa. Langsung hot Pak ya. mane banyu Langsung.
Iki sadurunge panjenengan nembang satu tembang, aku nyuwun gungan tembang Meet in Sekar Gadung, tembange Mungkrang Mangkring. Siap. Nah, Mas Gembos diaturi jumeneng. Yuk. Ya, gini, Bos. Kaya ngapa? Salah siji. Yo, sapa? Mbak Sulis sing diaturi jumeneng. Mungkrang Mangkring dados. Yo. Ayo nak. Iya, Mas. Mbokne piye karepmu saben dina kok mau ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasake kang ngajeni wong lanang Epane jeronte atimu aku nesuri sih nyawang gawemu dadi wong lanang Piye, no? mbok yo rumangsa Iya, piye carane nyukupi kula mengko dhisik kowe aja rewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duwe tanpa duit lambemu kena dikusre saben-saben Yo. ayo no sing mbok mangan hasilku awan mangan rokok kopi kon nyepaki iya wong ayu wanci turu kowe ra dipehi nesu eman dik sayang kowe kudu eling piye iku wajibanmu Jelaske Mbak Sulis. Nggih lho Pak, niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi? Loh, lek usaha wis ora kurang-kurang wong ayu Usaha wis apa jokono ning jo hasile kene endi? Hasile endi? Kak. Aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njalukmu mongkrang, mangkring, mongkrang, mangkring rumah samu. kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu Wajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, lek Iya. bendina mbok pangkringi ngono kuwi ya sakit. wong wedok lho. ki ngene lho innallaha ma'asobirin Apa Artine kuwi? sekali merdeka tetap merdeka Kaya ngawur lho kowe iki. wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu Dadi aku kudu sabar. Iya. Ning aku duwe syarat lho Mas. apa no Ana duit tak latih tak keselmu. Mbok ni piye karepmu saben dina kok mau ngajak bantu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa kira ngadeni wong lanang Iya, wong ayu. Iya, iya, wong ayu. Aku nesu resi nyawang gawemu. Aja kaya mangkono. Dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa.
wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duwe tanpa duit lambemu kena dikuntre Saben-saben yo eman disayang kowe kudu eling dur kepriye iku kewajibanmu rungokno iya ana duit talatin yo Nggih, sembah nuwun lagu sampun katur. Mas Klidik kalian Mas Luduk kula nyuwun gungan satu tembang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung sinten Mbak Punjung kalian sinten nyumanggake. Heeh. Pun tembange gawe penak mawon. Pokoke aja sampai selitutan pun ngoten mawon. Ngoten. Nggih. Yo, kaya ngapa Mbak Punjung diaturi jumeneng langsung dados yo. Tulit tatit gentianono pake kaya ngapa sabete garapen le.